Rambutnya mbok ketok nih. Tutup ya. Lho rambutnya mbok ketok nang. Tak ketok. Banyak kok ndek. Ya ben, ngono di badan celawir. Aku ya potong. Potong rambut. Ben jebak. Ora sing ngisor iku ya buntut iku. Kedo rontok ngono kae ya. Nek, bener nih. Sin. Pijiti yuk. Nah iki punya tak pijit. Mun sing dia malah tak Aku juga tak kuli kok. Aku sikat kok. Loh, Disikat. malah mbok sikati pernah ora kabeh. Malah resik. Malah nganggo sikat jadi. Rambutnya durangkap ya. Iya, brodol mulai tak ketok. Ora, suruh ngono. nang mau turu. Mbah mulai melak-melak berat kelon iki. Kita esok rek. Jero. Oh siki-siki. Wong iso ngosok dhewe kok. Oh siki-siki. Gagapane nang kok. Gak. Lah jengklong ki kok jengklong put Apa? nyokot rai. Nek. Nya. Aduh, Capek deh. Nya, apa ini? ambek dok. Kopake sabun isik. Kopake sabun isik. Lah kok bau ah? Kok bau kecut kok? Engko ora kopake ora disabuni mambu kecut. Siah ngono kok. Malah sesuk ning ngopo ngene. Enek rong tahun lek wong wisan lorone. Yo wis put. Dek yo wis suwi ya. Wis. Muncul lho kok 2 tahun iki kok. Kita cepu wae. Heeh. Wek, nah. Sim. Nah. Awas Sim. Cukup banget kok ngisor. Apa? Katok. Tuku kaset Twitter kae ketoke wong e. Gawe kasur wae lho. Sing mbok omong Dreyo. dirimu. Ini cana mah lendek nanane ya dipusi nange dhewe. Ah iya. Iya. Dulu icane ngomong. Empah. Nampak wak-wak ngono lah. Tinganu Nang jero. BBS wong e. Sampai wak-wak. Engko nek kepete gak roh. Kepet apa? Roh kepet rambut. Kepet apa lek? Umpil. Eh? Orang ngising arek. Nenek sithik-sithikmu coklat. Ngising wong. Gak ngising saiki tak abang-abang. Masuk sapi. Emak iki ya ya. Disikat si Raya dodo. Sopo sing dikasih? Nang ngono kok. Jadi rambut. Lah iya. Lah kungku raine kabeh gak. Grrr. Ditulang marek. Tapi Ya, kan
Misalnya kok baratus belum. Salake. Iki bawa kasar ya. Pengisore. Kuku-kukunya tak lapi yo. Tak rampuni Ya kabeh. ini siji-siji itu. Aku tak dibur lho. Duh. Gelegepan lho, Mbak. Dan aku yang udah depan coba. Wis. Dek iki cek di apa ki? Wes tolong. Wis. Wes. Hah? Wes. Wes. Heeh. Yes. Mulai nganu ya, klamben yo yuk ya. Nek mau nganu pempes kangelan, guys. Miring pempesnya. Miring. Enggak. Enggak, yuk. Bisa pronoun. Kuwi rambut gandeng ra gelem, Mak. Hah? Cynthia kae kok. Ndi sadarku, Bang. Kuncir loro. Nanti Kuncir sadarku. loro ya. Kuncir loro. Nanti put karo put. Apa? Sandal. Walah sadok toko kono. Gak usah dikuncir yuk lorong maksudnya. Dikuncir loro tenani ayo i. Jiano. Pindah dibobok kok. Kuncir sitok paling ora teko kabeh rambutnya. Ini kan dibobok kok Mbak Bu. Padha ae yuk engko badul-badul neh. Nah. Aja mbok adol-adol ya, Dok. Tak kuncir aja mbok adol-adol. Tak kuncir aja mbok jabuti. Kak. Nah. Ben cantik ya. Penangnya ben kesem-sem lah. Apa neh kuwi? Tak loro. Popok. Hakaman. Papat. Papat. Papat ya, Dok, papat. Iya. Papat, Dok. Kok sak entan-entan. Ya Allah ayo i. Lah kuncir sitok paling ora candak lho, Mbak, sing ngarep apa sing ngisor iki kowe. Kuncire ning ngisor. Ngene kan nek ning ngisor. kan Wes kau gak Cynthia loro yuk. lho, maksudnya nek dikuncir ngisor ngene iki nggo turu kan gak loro to, Mbak, timbang ning dhuwur. Iya. Malah ganjel nek ning sitok ngono kae. Wes jadi anak muda lagi, Dok. Itu anak. Bilang kayak gambar. Bilang neh lek jajal. Asin. Segene mau ijek. Wih, dulu mbah kan mimik kae. Iya enek ae. Iki. Pola. Barados mangan ben warak. Gelem. Dikuncir loro i, Lek. Aku engko nek kowe gak gelem mangan. Mangane nduk. Ugong. Pisan. Nangis aku kok. Ngene. Latih, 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 latih.
Musuh dadak ngancem sik lagi gelem. Wong gerak ambek anu masam ngono. Kuman sapa? Wes, ndok nek no ndok. Ndok. Ya. Aku mah. Aku mah ya mah. Aku warak. Aku wis warak bar mangan meng. Wah, aku wis taranku. Anku. Semua kok ini. Kipas lho. Wis gak cah sekolah ya. Aku sing butuh kipas. Kerupuk. Kerupuk. Tedas tuh. Kelolotan pora yuk. Ayo, bang dhewe. Saya mulai ya. Kucingnya siapa ki gak mulai ki? Aku tak kemulih no. Mbak siapa? Tekok kan lo. Kucingnya sapa nang? Ini. Oh gitu sumini wae. Mesti celak mah. Bodoh aja jangan Bu. kayak dua banget. Kucingnya wong iki. Ndak kok cawisane ngono. Lah nek aku yoga. Hmm. Halah ketutupan kowe yuk. Hei. Langsung dari pakan sendok. Nah, wae kenal Sumi apa ora ngono? Kowe kenal Sumi apa ora? Kowe kenal Sumi apa ora? Heeh. Lah yo kenal Sumi apa ora? Putumu. Sumi putumu iki. Ora ilmu kok. Kenapa ora? Ya. Lah nek Tri. Ndi? Trio kenal. Tri ndi Tri? Tri. Wi. Loh, ngatek nah. Gatel. Gatelan tak sikilmu? Sikilmu gatel. Seneng kene mari no. Kayak wedak yuk. Nek seneng kene mari ndek ben kene ono gini-gini. Yo ndek menci urip kae. Lah ceprawe. Lagi pura urip. Waras kae lho. Kok malah cek waras. Cangkem. Lah iki kena kene lho kok opo iki cek urip. Ndang turu. Ndang turu. Nir. Barados turu. Oh, bapak. Gak kok. Tangi. Yo tangi gak apa-apa. Apa sih? Lho kuncirane pedhet kok. Tak benakno, tak benakno. Iki tak benakno jero kabeh.